Hanya satu rokaat. Jawab Imam Syafi'i, "Na'am, boleh witir hanya satu rokaat." Kados kula piyambak bar Isya seringnya witir namung sak rokaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine, sak rokaat faqot. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo telung rokaat, yang dua kan masalah kan? Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, "Gus, kenapa nak witir sitok?" Lah, aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok. Lha iku Sayyidina Utsman sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rokaat. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah, iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten? Sayyidina sinten? Utsman. Alasan Imam Syafi'i, Nabi tau witir nganggo telung rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin, sing witir tetep sing mburi sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai saniki sampean nak mulai shollu sunatan minal witri rakaataini jami'ah, wis pokoke salatu jami'ah ya la haula wala quwata illa billah. Lah, kok nek imame sholli sunatan minal witri rakaataini, wis muni sak muni-munimu mam, wis pokoke aku saiki salat wis. Karena aneh, secara fikih aneh, bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung. Sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup untuk apa? Masa assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada. Wes disalami, umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka ya sah. Mergo wis bar. Paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik, bantah-bantahan sholat ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan, malah mari fitnah. Ya harus bantah-bantahan perkara napa? Sholat. Jadi ulama ini macam-macam. Ini sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula, sing seneng kula, senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nak di kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Terus salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Jadi kita nak salat mesti ahli jannah. Wong qad aflaha, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku wis keliru, semua meden-meden itu. Nak setan percaya suul khotimah, kon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah, omongan kula setan. Tan setan, nak pancen aku mbok weden-wedeni suul khotimah, yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan kowe ketok dadi pangeran. Kowe dhewe ora siap dadi pangeran. Ya ora pangeran kok meden-medeni aku. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham ya? Mulane kula ono kiai pemuja setan, kula ora seneng. Setan godane ngene, kiai ora mesti selamat, wong top-top ora mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tahan setan, cek goblok, kowe meden-medeni aku suul khotimah, aku tetep salat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin manusa sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni, jare kowe kondang kok trimo mok ngono-ngono tok ae. Bedanya ya roh tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering gagal. Setan kan ingin manusia nggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita tidak maling, yang sholat juga banyak. Itu kan berarti tingkat kegagalan apa? Setan. Lah, kita ndak ora, dan setan wis sholat puluhan tahun digodho ilang, ganyane goblok kowe. Nak wong iku sholat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Mergo wong sholat berarti setane gagal. Mulane kula mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon mlebu neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan, mboten purun Gusti, tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan? Lah ya mletene, lah ya wong lemah ngono kok mbok entut. Artinya setan kan lemah sekali kan? Lha iku sadaqallahul azim ketika ngendikan inna kaida syaitani kana napa dhaifa. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih, sering napa? Sering muji. Darani setan hebat, wong wali, wong alim kadang digodho kena. Ya soal kena, cara kena, akeh ra kena, ngono wis akeh napa? Akeh mboten napa? Kena. Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate, Gus, kepengin tahajud ra sido tahajud, berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Ngomong kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga, kepengin iku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan. Mulane ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger tangi gak tahajud nangis. Terus matur mbek Pangeran, "Gusti, kenging napa kula mboten kasil tahajud?" Ambek Pangeran dingendikani ngene, teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Syaroni. "Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa?" "Nggih jenengan, Gusti." "Sing maringi tangi sapa?" "Nggih jenengan." "Ndak wis, anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan." Oh wis bar. Mulane aku ora pati tahajud keterusan ya tenang mawon kula. Kula duwe ilmune, kula duwe ilmune. Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa? "Nggih jenengan, Gusti." "Sing nangene sapa?" "Nggih jenengan." "Lah iya, sak kabeh ku sing ngersakno aku ridho ra wis bar jan. Mulane kena tangi ra tahajud nggih ridho mawon. Apa meneh bedino. Jadi penak berislam tuh nggak apa-apa. Berislam tuh gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? "Nggih jenengan, Gusti." "Kowe tangi sing kersakno sapa?" "Lah ya sanggep ae ku kabeh kersaku bar." Paham ya? Terus nak wae tahajud ya tahajud ya kersane Pangeran. Ra tahajud ya ra tahajud ya kabeh kersane napa? Pangeran. Penting mboten maksiat mun sae. Penting mboten napa? Maksiat. Mun jenengan ngandel kula. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya, lah, nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering, akhir-akhirnya sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugasnya ulama itu jelasno ayat-ayatnya Pangeran. Sampean saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada, juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena enggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya, kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga, ya enggak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita enggak tahu. Sing darani urip ku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip ku apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip ku apa, ora mati, ngono tok jawabane. Perkara ora iso jelasno. Mulane ning Arab al hayat diddul mamat, sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan. Kowe urip ku sebabnya apa? Ada nyawanya. Nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Saya, suara iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi sangka kubur juga nggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi sangka kubur ya ora nganggo ikhtiar, sama kan? Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil. alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal, sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi apa ada bapak ibu, terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati, songko kubur, terus tangi meneh, dianggap nggak punya penyebab. Alasannya sudah di lemah kok. Ono meneh iku carane piye? Lah, zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau